Gusti Yesus Sang Dalan. Panglimbang 5 menit dina Setu Kliwon tanggal 3 Mei taun 2020. Kapethik saka Injil Yohanes bab 14 ayat 6 tekan ayat 14. Apa panjenengan nate kesasar? Aku nate. Rika arep dolan-dolan menyang papan rekreasi Lembah Tumpang. Aku karo Buder Parianto sepakat njaluk bantuan Mbak Google. Iki ndak tindakake mergo aku sakloron durung ngerti dalan mrono. Aku banget percaya karo Mbak Google kang kanthi iya-iya nuntun lakuku sakloron. Aku lagi cingak rikala ing unggah-unggahan tengah bulak Mbak Google kondo. Anda sudah sampai. Tujuan Anda ada di sebelah kiri jalan. Bareng tak toleh kiwa dalan kang dituduhake Mbak Google jebul kuburan. Jamput, batinku misuh. Nadyan ngono aku durung kapok, aku isih njaluk bantuan Mbak Google. Sawise mrono mrene, Mbak Google bali kondo. Anda sudah sampai. Tujuan Anda ada di sebelah kiri jalan. Aku bali kaget. Jebul aku ditekake ing tengah-tengah sawijining perumahan kang padhet rengket omah-omahe. Piye sih? Buder Parianto noleh takon. Aku mung mesem. Wegah disasarake meneh, aku njur takon-takon wong ning pinggir dalan kanggo tekan papan rekreasi Lembah Tumpang. Rasane lega ketuk papan kang dituju. Marang Santo Pilipus mligine sarta para murid liyane, Gusti Yesus sing waosan dina iki medhar katerangan bab jati diri dalem minangka dalan. Beda karo Mbak Google sing nuduhake dalan kang nasar, Gusti Yesus nyatakake diri minangka dalan kang bener. Aku iki dalane lan jatine kayekten lan kauripan. Liwat Gusti Yesus, sapa kang percaya lan nuhuni pamrayoga dalem, mbuh arupa piwulang, mbuh arupa patuladan, mbuh arupa pakon, bakal ketuk ing kamulyan langgeng. Manungsa sinebut ngenyam urip langgeng, rikala bisa nyawiji karo Yang Mulya Langgeng. Jroning kapitayan Katolik, Yang Mulya Langgeng mau ora ana liya ya Allah Yang Rama piyambak panguwasa urip mulya langgeng. Rawuh dalam Gusti mahyakake Allah Yang Rama mau. Sing sapa wis ndeleng aku, ndeleng Yang Rama. Aku iki ana ing Yang Rama lan Yang Rama ana aku. Kang ndak tuturake marang kowe iki ora ndak ucapake saka aku dhewe, nanging Sang Rama kang dumunung ing aku. Panjenengane iku kang nindakake pandamelane. Para tresna pelem kinasih, ing donya iki akeh dalan lan akeh kang ngaku-ngaku minangka dalan tumuju papan kamulyan langgeng. Nanging tumrap wong Katolik amung siji dalan pitaya kang temen-temen nuduhake sarta saguh ngirit menyang kamulyan langgeng. Panjenengane ora ana liya ya Gusti Yesus piyambak. Sebab Gusti Yesus kejaba asale saka swarga nanging uga nyawiji marang panguwasaning swarga. Prayoga iki banget dadi kawigaten kita kabeh. Eman, aja ngangsi wong Katolik salah dalan alias kesasar marga ora nggugu pamrayoga dalem Gusti Yesus sarta wong-wong kang pinilih nuntun dalan kekatolikan. Suwawi sami munjuk. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus sang margining gesang sayekti, kawula munjuk sembah nuwun awit beberan jati diri dalem minangka mergi kayekten jati. Kateguhna iman kapitayan kawula dumugi ing wekasan tembe. Mugi nurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados mula buka sakmenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.